langsung prepare. Langsung mari syuting langsung. Mulai. Masang grip on. Lid. Ruwet. Menteri pengairan. Sikut rek. Sikut. Tanglam. Biasanya anu apa kucing lek ini kok demen kucing lek ngene. Kucing. Kucing kan demen. Kayak kucing, kayak kucing keracunan. Adem kawin, kucing kawin adem. Wis kadung ngetek banget. Meong meong. Ilang gak be. Meong. Ndak. Ndak. Ndak sopan. Aja digaeno kopi ku sam. Aja digaeno kopi nggo. Ndek bocah le pindang. Hei, Amel, takon, Mbak Lid tadi apa sampean? Lita jawab, tadi apa Lid? Mbak Aku kok dibacain gelungan sampe sewean tau. Sumpah, kan ini pengenisannya kayak ngono juga. Gantul. Amin. Kamu mungkin lambai ke pinyis-pinyis gitu ya, rekam. Engkong-engkong ya. Di anu mel dadi no beda dari tribuni. Do yo mari iki. Weser. Tapi sing dak bagian jaga toilet lho. Ini memakai lotion kekuatan intan malam. Lotion ini bisa memikat para kaum Adam. You know Adam? Yeah. Hawa mi. Ini biar licin tanpa pelumas. Wes ayo. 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 Iya Amel takon Amel. Bali sampean kok tadi apa Bali? Terus Lita jawab, tadi Mbak. Ya rene. Amin. Nggak kan ini kan gelore ibumu. Iya kan bener. Iya. Tapi sing takon kan Amel. Bulekmu Amel. Nah, gue baru jawaban bener. Ibu Amel aja cerita. Ayo sudah jawab bos. Sing penting yakin. Lho. Penting halal. Telur aduh ini. Mela. Mela roll. Action. Endok, bajumu ngene iki nang ndi? Yo mbok, Mbak, paling yo sik di kebun ini iki. Kebun binatang ya. Bunga desa wayu dhewe nek kene ana digudu-gudu. Nah, bojoku iku ya cemburuan, Mbak, gara-gara ngono iku aku digudu wong lanang. Cemburuan. Contohnya Mbak ya apa nek cemburu Mbak? Kok Mbak sih? Yo. Ket malu Mbak ya gitu. Kadang Mbak. Yo, Mbak. Nduk. Aja. Mela. Duh, sama kan yo. Aku sing ngene. Oh,
wae. Nek kon tak seplok. Kon tak seplok. Roll. Bojoku bisa nyongono podo dene arek loro iku Gusti. Wala paling cita-cita anakku dadi preman pisan yo. Yo yo aku yo timbang ge omah arek duningan HP ayo aku lak tambah sumpet ta. Bapa wis. Iya yo. Kok arek lanang kok ya? Terus anu terus terus. Anak-anak. Amelnya. Iya. Roll anakku. Roll action. Mbak, ini untuk kurung Nice lah ya sih, karena iya. Ya iya itu ya. Padahal padahal mas Bendino gak awet. Bendino gak awet, aku mandul. Eh, aku coba mandul. Aduh, aku gak sih. Aku masih pijit. Rat kita pamit sih dah. Ya, enggak, awal. Awal di. Pertama teman. Ya, anak. Anak. Oh, anak lagi. Oh, iya. Halo. Per action. Oh, iya. Ini anak Umar, enggak ketok blas mulai mangan. Paling yang pasar ngarep itu, Mbak, Mbak. Kenapa nang pasar? Ya dulu nang iku dulu nang nang sobone ya pasar. Konco-konco iku preman kabeh. Bojoku lah ibu ngundang mbak. Kalau cita-cita anakmu kepin preman ya turun-turun ya. Ya apa dek ini ki preman ku profesi mbak ya. Uyu temenan. Wah seru tuh. Ini ki sampean ngomong-ngomong kok gak nyicil-nyicil ya mbak. Nyicil apa? Gak hitam anak. Oh anakku lah iya mbakku ya heran. Dok. Lah. Oh anakku ando. Lah iya aku ya curiga ya aku lebih dino gawe ya kok. Cukup mandul yo. Gak oleh ngono iku gak paham. Apa sak mini, Mbak? Sak mini. Apa nih sak mini? Yo niate sak mini cili. Iya lah pengguyuan dong. Ya apa? Oh itu kan kapan lah ya? Apa iya, itu kan kapan? Nanti iyo. Tambah di iyo iyo. Kat balik ya. Tak tusuk di gigi itu. Balik nanti ki. Balik awal. Ya wis.